Ini project film iki iso ngoleno juara dan iso mbuktekno nek kene iso. Dungakno wae cah yo iki. Diusahake wae. Yo muga-muga lah aku mbek caca iki gak sia-sia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku Aji Naes. Mbene ning channelku Aji Naes bahasa Jawa ae lah. Saiki aku lagi di sekolah cah. Insyaallah engko ame pindah foto ambil video ning file. Maksudnya ning HP. Nah, aku nek ning kamera. Piye ngono? Ya ngono cah. Aku saiki ame ning anu sik, ame ning kantin ambil kancaku sik. Yo le yo, le. Ame ning kantin ambil kancaku sik ape anu cah golek mangan. Biasa tak sekolah ngene iki aku soalnya gak nggo bontot. Awakmu sing request apa? Mas. Videone kok dipost ning YouTube kenapa? Bukane apa? Malah kebocoran sekolah liyo ibaratnya kan ngono ta sing video ndek winginane kuwi. Iku tak gawe ngono cah dadi iki enek perjuangan nggawe video ini di neng latar belakang ini kok piye jadi so ki neng wis jadi ki so wah ngono lo intinya neng kuica intinya dalam aku nggawe video di wingin ane kui sing kok tentang nih kono sing Lina apa sopo kui Lina ambek Caca kui nggak tak ngano no gue insya Allah tak sutne soalnya neng komenane udah jual ambek Lina akhirnya sing DM nggih, Mas ambil Lina terus Mas. Ya Allah agak bukannya aku mau ambil Lina terus. Tapi kan yo ngono ya jenenge wong pelajaran yo piye. Masak mau kon terus. Kene kan kudu ngerteni kono bereng kok. Gak harus kene kok ngesut terus, ini kan gak apik. Aku ngesut ini iki mau pas pe yo. Tak anggo kenang-kenangan bereng lah, aku kan yo ape lulus bereng. Tak anggo sekolah aku kan ya aku wis kelas 3 ape lulus bereng. So aku wis lulus yo wis gak bakal kepethok Lina dan aku wis gak, maksudnya wis gak sekolah lah. Paling aku lulus ki yo bakalan lanjut kerja insyaallah tak sambil kuliah cah dungake wae. Wis aku tak ning kantin sik yo malah curet. Wis tak ning kantin sik iki perjalanan. Perkenalkan nama le. Galih. Oke, okay. Wis kenotok yo kancaku wong isinan cah. Wis tak pateni sik, kok tak lanjutne. Sampai nah, saiki aku lagi pesen ning kantin cah. Sampai mbak kantine Bumi. Abis saya nek nek ning kene iki yo ngene iki. Lah ning kantin biasane lagenanmu ning kene tuh geprek. Angger lesu wis paman meror rene aku. Kan aku piringe senane yo rene. Hah? Geprek. Nah, geprek. Saya geprek ning kene murah sama 6.000. Mau 6.000 yo, Mbak yo. Yo, Mbak. Ya. Yeah. Wes. Ngenteni kan ngenteni bersih engko tak sutneh pas mangane yo. Oke. Okay. Review. Engko tak cepet nang jujur. Tak pateni sing tak anjurno. Wes, larasnya cah berolahraga. Mega-mega anjir. Sukses. Kota anjur neng kok. Eh. Iya, pakai ganti kelambi sih. Terbakar apa nih? Tambah lagi.
Ki ben ngerti lereng sik. Ana kene salin. Uli yo. Ono yo main blas. Uli. Ya tinjo. Uli den. Ayo yo main blas yo nang iso yo. Kene main tinjo. Kene son. Wah, tak akoni fisik kamu kuat tuh. Aku ora kuat kok. Jadi makan apa? Oh, senang cari beban, cuman fisik kurang sih, kurang, kurang kuat, kurang suwe. Padahal aku yo angger. Sorry, kadang mulai-mulai. Proses bos, proses. Ki gak tak potong kok, tak potong mau pas, genti-genti doang. Coba ngeteni gue yang pertamanya menang. Menang nih? Menang? Kalah. Piro-piro? Opo, ML kok. Lah yuk piro-piro? Nah ini kamera udah beda. Iya iya. Teko ini yang kameranya? Duh ya, ada ini beda nih ini kamera ini. Iya, spil wes yo aku tak tak salin sik, engko tak lanjutne. Karena iki kene apa pindah foto ambil video sing ning ketemu Yudio. Yo iki. Ki aku berdua ambil Adidok, soalnya sing lainnya jek pelajaran dan kene jam kos. Yo. Jadi dimanfaatke nek awake dhewe jam kos. Dimanfaatke sing berguna. Sik. Ki nggo laptope guru cah. Guru sing bimbing kene. Sing bimbing kene gawe project film, cuman kabeh kuwi diserahane kene. Yo. Amari gak mudeng lek kok. Tenan, gak tahu aku nyekel to. Aku diinane lomba poster kalau. Anjir iki motore. Foto ne lek guys. Ayo, ayo, ayo. Iya. Wes klo. Nah, spill foto. Foto iki karep kabeh tak pas ning IG, cah. Engko nek sing sing dirimu sing kepo, Mas fotone apa mau post ning di tak post ning IG ku jenenge Ajiana S. Engko tak kei link ning bawah. Sekarang ning IG ku. IG mu engko mau post ya sekalian ya. Yo i. Sapa IG-mu di lali ya. AMS. AMS underscore fotograf 0447. Ha. Engko paman fotone ame di post ning IG ne kene. Yo. Sebenere iki akeh cah sing kaya gak dukung koyok video-video sing dukung paling ya mau guru jidok ada video cuman kene bakal bukti no gak mau wong berprestasi tok sing iso kene ki duwe kelebihan ambil kekurangan masing-masing nah semamanya kene kelebihannya ning gun video juga apa-apa kene dimaksimalki wae semoga wae kene ning project film iki iso mulai no juara dan iso bukti no nek kene iso dunga no wae cahyo iki diusahake wae yu moga-moga lah aku mbek caca iki gak sio-sio ninggal pelajaran jin uki maksudnya yu ngulur no waktu dinggu project filming lo moga nek hasilnya no cah es ngono sik dunga ke cah lancar wes tak tak potong sik. Ki kene wes kene ning ruang sing koyo apa to iki gak paham. Nek kene terus piye? Ya kira-kira opo iki? Pinjem kabel data. Sing iso lho Di. Iki ruangane sapa ya Pak Sapa? Pak Fadil ya, Pak Sapa ya. Tapi dikunci sih. Kira ora? Iki dipesi, dipesi rapi. Lha nganggo apa? Saya ingin tipe biasanya gini. Oh, biasa sapi. Tak, sota kue. Saya boleh. Tak boleh. Iya. Masa boleh. Kabel hidup lagi di moga. Moga gue kabel lemu. Di. Aku gue kabel data. Kanda kue. Kabel data sih kok piye emangnya. Biasa. Cas-casan sih biasa. Enak gak? Wah oh, lah, terpaksa tak silakan kanca aku mau. Nada saya ini apa? Terus pi. Jauh aku di anu bas ya. Di, ini. Ayo Aji kamu ngapain gini gini. Iki tepsi. Yo tepsi kapi. Tapi saya iki tepsi aja. Pi nyelak neng kancamu yuk.
Indrane. Dani sopo? Langsung gue Pak Ganang. Pak Ganang gak duwe. Pak Ganang terus disilakno cah murid ngono. Pak Ganang bisa jadi. Tapi di musuh sio-sio ini. Gak sio-sio. Gulek. Gulek ning ndi? Ning kelas kosong. Kok ning kelas kosong? Ini Lina mana? Ning kelas Lina. Aku kok mesti aku dine didereni pansos sih. Maksudnya dijarani pansos ambil sini komen nanti di aku kadang bingung cah pengen ngevlog kaya ini minta dadi kenang-kenangan ngono ben aku lulus sih gak sio-sio tapi ning komennya kadang enak sih pansos-pansos nanti di ya paham-paham numpang jenis ini apa-apa ya soalnya aku ki project film ini tak manfaat banget no cah kisah ini neng kelas Selina njupuk kabel data. Nggo koncone enak lah. Kasok wong tadi. Tak sut ora ya Dina. Tak sut ora. Heh. Sik, sik, wani cah, mari bu kimia. Ih, di kelas sapa di? Ipan. Mari sing ngajar bu kimia. PDI ini iki lah. Yo. Juangane yo ini. Pi. Kancamu sapa mosok renek? Eh, kancam sapa masuk renek? Ripan. Cas, tas Ripan. Cas. Dah. Cas. Kabel data. Cas kabel data biasa nek. Kabel data lho, cas asal. Tangi. Silak diluk. Dibuka. Nganu apa digo pindah foto? Pinjem tok, bentar. Dibuka le. Wes sah ngene iki. Suasana enak ning kelas. Nah akhirnya untuk kabel data cah ning kancane Adi yes masuk masuk aja aja kan aku piye ngono sokoman ya te awake dhewe apik ngono nggih ngesut video yo ngesut video biasa kisah iki kene balik ning dhuwurne cah nggo mindah nganune foto ambil video nih. Jam 11 ganti aku fisika lah ulangan full kelas 3 full kelas 10 ini kelas 10 cah aku sing kelas 3 dewe SD nama saya window sih gitu lah lompat kayak ini. Loh, berarti nih sepamannya aku pindah foto ning kamera, ini dicupno langsung ning kameranya iso tergantung ini ya enek? Enek, bisa berarti wah oh, alah tapi nyatengin kameranya enek, enek negainya yuk enek di? Di jalan di YouTube ya? Ya ini memori apa jenisnya? Iya iya memori asli kamera, asli gak asli kamera asli kayak gitu ya? Tapi enak aja sih di HP enak aja ya? Gak marah rusak. Yuk. Yuk cah. Kene perbanyak pengalaman. Aku yo pengen kene duwe kamera dienggo usaha. Jadi kene duwe kamera yo dimanfaatno koyo nganu job. Ngerekam-ngerekam mau foto-foto ngono iki. Nggo dirimu sing ngame njebuk job foto video shoot film apa-apa iso DM IG ku Ajiana Fotografi ambek iso DM. Iki Adi AMS fotografer fotografi Adi AMS underscore fotograf 0447 fotograf 0047 is ngono lah yo iya lah wis dungan wae cah lancar kabeh wis wis masuk kabeh sik enggak pindah tapi iya kan ben enek kenangane ngono cah. Aku ni sekolah kelas terlalu. Meh dulu lulus sih sal. Nah, apa ni aku dulu lulus sih gak petok linane ambil caca kan. Kek gampang ni. Eh, tu cuci pun nak. Aduh. Ini kagum gak ubah ambil bang. Cuman, aja sadar. Insyukur tok, jadi malam ni. Kini dia.
Ya ceng lagi pindah foto. Malah putih. Ki video gabut. Enak ngeprank Lina apa ya, Cak? Apa ngeprank Lina? Tentang motor ini video. Motornya diparkir nih dia, Mang. Ninggal. Malah. Duh, kontak motornya di ojum, kontak motor jene. Montore. Motornya dihilangi. Montore agak rumah motornya oh, bos kopi. Yo, sukupi yang putih. Heeh. Pecah naik ngeprank Lina be. Komen. Tapi ngeprank apa ono ta? Sing gak terlalu barbar, tapi tebarbar. Ki pelajaran apa? Aku. PPKN. PPKN. Enak tugas orang. Wis, aku wis nilai. Untung wis nilai. Penting. Wes kita apa tenis aja, buka grup penan aku. Wes cah, saiki kene apa balik ke laptop PC. Wes masuk iki soalnya aku ulangan fisika barengnya. Adi. Ayo, Nas. Ki mbek no ning ruangan uneh, ning ruang gurune. Ngene iki cah, sekolah. Yo, sekolah ini ki lagi sak nek lulus bingung. Yo, bingung yo. Nangpo, yo. Eh, Di. Kalau wis gak apa-apa, apa enaknya tenan kok. Ini di. Rasguri. Kayak masuk ambil. Yo, apa yang masuk balik nanti wika apa? Kayak rasguri aja. Lewat guri di, kok no? Kayak rasguri muter no. Oh iya, gak sopan mah. Iya, bener. Bu, bu pelem bu. Bu Asri. Ini ibunya Mas Haji ya. Ibunya Mas Haji. Mas Haji, Mas Yono. Nama seleb-selebnya Mas Yono. Apa yang kamu berhenti? Kamu di sini Vlog. Ndang lanjut. Wes cah. Ha. Wes cah tok kono sik kontene iki wis tak balikno sisan laptope. Saya wis apa muncul kelas. Wes kontene tok kono sik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.